padha guyu Alhamdulillah, ijeh rapet nduk. Tak kira mau kari loro sing tukang nyoteng tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke wonge akeh kok sing jawab salam mek rongler ngarep loro, mburi kagak ono. Oh ngoten nggih, Pak. Sugeng dalu nggih, sugeng pepanggihan malih kalian biduan-biduan cantike seni ketoprak kencana budaya nggih. Ingkang mijil saking Desa Kedalon, Kecamatan Batangan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Ingkang dipun sesepuhi inggih menika Raden Bagus Tiok. Regane murah meriah, pokoke dijamin nganten. Rokok ngene kok nganten. Dijamin terjangkau nggih. Matur suwun sanget kagem keluarga Bapak Sugiarso nggih ingkang sampun ndangkrawuhke keluarga ageng kencana budaya wonten mriki wonten rempelas nggih kanthi acara walimatul arus inggih menika pernikahan Mbak Tuti pikantuk Mas Ridwan. Didongak-dongake mugi-mugi Mbak Tuti saged dados rumah tangga kang sakinah mawadah warohmah, cepak rezekine akeh anake. Amin Allahumma. Asin iki taroke wong Juwono. Disinggahna, Nduk. Kok nek mbak menawa manak wis ora ketang sukun kok digodhog enak, digoreng ya enak. Doyan ah. Nggih sakderenge digoyang asoe nggih, Boy. Ngersake dangdutan apa campur sari nggih? Kayane urung pemanasan iki, Nduk. Kudune dipanas-panasno dhisik supayane panas. Pripun, Pak? Wis ora apa-apa, jenengan tak aturi. Ayo, campur sari apa dangdutan. Heeh, wis ora nanggap apa-apa, bendina ora ketoprak ben blengeren. Heeh, dalan anyar dibuka Mas Kolis kanggo pemanasan. Heeh, spesial kagem keluarga ageng Bapak Sugiarso. Iki uga ana nawala ya Dik ya. Pengantin baru Kimcil Kepolen bojo ketikung Tumhiho dinding kaca hitam duniamu putihnya cintaku Nduk. Asmara ngobongati salah tampa. Anak-anakku dirungokke iki mau atensi saka sing kagungan dalem kok iso dipilih salah siji nggih. Ayo Mas, dalanan nyari dibuka yuk, capcus.
anyar. Nggih, mboten usah suwe-suwe, selak engko anak-anake padha ngantuk. Nggih ditampilke yuk pasukan si Miravanta saking keluarga ageng Kencana Budaya untuk yang pertama kalinya dipilih sing lencir kuning sing cilik dhuwur, kepeng kaya ilir. Dipanggil yuk ada jeng. Ayo. Kencana Budaya. Seporote Mas Kulis biasa nduk, anggere sing tampil bocahe prawan mesti ditakoni, "Sida apa ora?" Wani apa ora? Ora usah. Sing ndek iki ra sida, iki ralah. Walah yo bocah kok cilike kaya ngene iki kumangan apa ora le yuk. Mangan ning mangane kerupuk. Ya Allah, layak kerupuk ning nampan kok ilang kabeh. Lah wong mbok pangan kancamu gak mbok umani lho yo. Arep ngaturi apa nduk? Lelekan ana daleme Bapak Giarso. Bapake kae katisen lho nduk. Oh, deloken lho sedakep. Salat kok madhep ngetan. Pak, kirim atensi kados ngaten iki lho, Pak. Waca nduk. Saiki, Mbak. Sesuk. Kok ora saiki ki piye to ya? Samaca ora? SD ra lulus kok so. Iki apa le Mbak wacane, Mbak? Oh ya kandhani kok. Ngono kok sok nganggo kacamata kono lho. Sayang, pamundutan saking ingkang kagungan dalem. Diaturi salah tempo wae, Mbak. Salah tempo? Ya Allah. Gimana Mas Kolis? Ya, spesial kagak Mbak Titi. Digoyang bro, replas. Asoy. Aduh. Semedot rasane ngati krungu kabar rika wis duwe ganti sing eling bakune nampi janjine masya paran sing arep
Kemayoran nggih. Sinareng kalian Jeng Ayu Prikitiu. Yuk tidak panjang lebar ditampilkan maneh artis si cantik si manis pasukan Merah Fanta untuk yang kedua kalinya ada Jeng Titik Kencana Budaya. Kendange karo ane playere. Wah, manggone pisah ngono kok. Jeng Titik, endi to dirimu? Walah. Titik sih jenenge Titik sapa? Sapa jenenge? Ayo, si Titik iku ngantene re yo. Ayo, Jeng. Alah yo yo. Yuk ngono kok meneng ae, ayo keku yuk. Ayo sayang, aku kok solali nek sing duwe gawe ku mau Mbak Titik. Adik, arep ngaturi apa sayang? Iki mau pamundutan saking kagungan kersa. Sing ndi nduk sing mbok pilih sak senengem nduk. Nek emah iki ya wis iki tak singgane. Kowe milih sing endi nduk? Jambu alas. Pentole iki nek wayah yamene kudune didudul ben urip. Nek ra mbok dudul ya ora urip. Nek sing dudul mboke mesti urip, Nduk. Jambu alas Mas Kolis. Spesial kagem bae. Engkang ngersake jambu alas sumangga lho. Capcus.
Goyang lagi bro bersama Kuncoro Budaya. Botane. Wasik. Wasik. Kulite ijo sing tak kasuwen duwe bojo. Wasik asik. Aja guna ada semut turung rondo aja direbut. Rasane najan tilat tak enteni rondone kelingan manis eseme jur kelingan ramah guyune restolan kasih sayange arep atiku lakon dadi bojone. Terima kasih. Jambu ala sampun diaturke nggih. Kagem lelekan wonten daleme Bapak Giarso. Mugi-mugi ya Bapak Giarso kemari palo Cinawe nggih Pak nggih. Mbak, tak sawuri dhewe nduk. Lah wong Pak Giarso ning nggone jero, aku ning kene ya mestine ra krungu nek disawuri ya nduk ya. Nggih, tasih sinarengan kalian biduan-biduan cantike Kencana Budaya nggih. Pasukan Simera Fanta yuk ditampilke malih yuk. Ada Jeng Arum, Novia. Loro dis potong Mas Tio. Ya, untunge kok ora Tio dhewe sing nuthuk. Iku anak buaya mi. Ha iya kok nek Tio dhewe ngono malah tak potong genten. Apane sing tak potong, Nduk? Rom, iki ana pamundutan, Nduk. Alah ya sing dhuwur aku kok ora mentolo ngucapno leh. Ya saiki ku pegel mlarat kok ana kewe. Aduh, ya ndak bener aku ngomong iki, Nduk. Nggih, pamundutane Kimcil kebalan spesial buat tukang parkir, tukang ojek pengkolan. Sayange ya Dik ya. Kimcile iku kok sok kecemplung ning gone sawah Dik mau. Kok nek liyane kimcil ge naik Mas. Sing dileki lah ya pemuda joker. Siji tok. Wah, nek sing ditunjuk siji tok ya ora sida tak aturi. Khusus pemuda remplas nggih. Liyane go Mas, liyane Mas ngono ku. Ana kimcile meteng ala bocah kok iso ngono lho. Iku barane dhewe kok melok nek kono ya Mi. Ha iya aku dak iku. Kadane ya. Wah ora setia kawan iki ya Mi ya. Lho. Tulis aku mau ndi, Nduk? Mbah. Mau ana pamundutan saka ingkang kagungan dalem, Nduk. Ana tumhiho, ana dinding kaca. Saelinge mboke ku ngono, arep diaturi sing ndi ana ngobong ati. Aku kok yo lali ya ana asmara. Kok malah arisan? Ora usah takok Eka kowe. Arep diaturi apa sayang? Diaturi asmara bisa, Mas? Bisa enggak Mas Kolis? Mamiku sayang, goyang dong, wasik.
isone mung angen-angen sekirane ana wektu kanggo isun sedelo masih mung lewat mimpi nang ati isun selawase mung ngeriko selawase kencana budaya Asik. goyang dong asai Ha! Asik. ayo pak goyang pak kencana budaya cerita gampang ngumbar asmara hang nambahi kangen perih ing jodoh kenemenan welas isun yang riko kenemenan sing kepikir kadung riko wis ilang Sakno sak sakno tenan Mas. Mung sewates angen hai magani ati ison bingung isone mung angen-angen sekirane ada waktu kanggo ison sedelo masih mung lewat mimpi nang ati ison selawase mung riko selawase Kencana budaya. Krisna. Audio sound system. rombalas bergoyang wasik iki video syutingnya kondi tau gak? Al Azam batangan punya. Asal. Hangsan jalo aja riko gampang ngumbar asmara ang nambahi kangen perih ing jodoh kenemenan welas isun yang riko kenemenan sing kepikir kadung riko wis ilang hangsan jalo aja riko gampang ngumbar asmara sing nambahi kangen perih ing jodoh kenemenan welas isun yang riko kenemenan sing kepikir kadung riko wis ilang asmara iki